Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rabi'u daga mempapat. Min arba'ati anwa'in. Zikru ma iku eling perkara. Waroda kang tumeka apa ma minal uqubati isine ma. Minal uqubati nyatane pira-pira hukuman. Pira-pira siksa. Ala ahadil dzunubi ing atase pira-pira ijen-ijene pira-pira dosa. Ada setiap dosa ada hukuman masing-masing. Kal khamri kaya jene ngombe arak. Wa zina lan zina wa sarqati lan nyolong wa ghairi dzalika lan liyane mengkono kabeh. Wal madaru tenggon ubengan fi hadzal babi dalam iki bab ubengane alal fikri iku ing atase mikir-mikir pemikiran anafi kang manfaat. Ada orientasine hal ini. Kisaran berkisar tentang pemikiran yang bermanfaat. Wa wa al-fikrun nafi iku al-fikr tak nokoh. Pak ya. Kopi. Al-fikr itu mikir-mikir fi iqabil akhirati dalam siksa akhirat. Wa ahwaliha lan pira-pira pekiwuk. Itu hal-hal yang menakutkan, membingungkan. Pekewe akhirat wasyada idihalan pira-pira abote akhirat. Ada hal-hal yang berat yang terjadi yang akan dialami di akhirat. Wa hasaratil asina lan longsone pira-pira wong kang maksiat oleh nelongso minal fil khirmain dalam kaling-kalingan terhalang minan naimi saking kenikmatan al-muqimi kang tetep dalam surat Al-Hadid. Orang-orang mukmin itu nanti kan surah awake mengeluarkan karena suasana gelap ada cahaya. Nuruhum baina aydihim wa an aymanihim an syamalihim. Mungkin orang-orang munafik ya. Mungkin yang pernah kenal ingin meminta bagian, pengen nimbrung ambil cahaya, mungkin ditolak, menolongso.
Khasaratil asin. Imam itu Syekh Qadir Jalani saja itu dalam di antara doa-doa munajat beliau yang kelasnya Syekh Qadir Jalani bahasanya itu bahasa kalau diwaca itu bahasanya wong doa yang sangat memelasah. Ya Allah, al-aman, al-aman, minta aman bil kubur wa diyaqiha, dengan kondisi kubur di akhirat. Itu doa nih, itu mana satu kecil jalan. Saya dia tahu tuh. Wal yaktabilan becik ngalapai ibarat sopeman. Ngalapai ibarat bi anahu klan sak temene man, sak temene wong iku lau marodo. Lamun loro sapa wong. Fa akhbarahu mongko awe kabar ing wong sapa tabibun dokter. Akhbaru mukawe kabar ing wong sapa tabibun dokter Nasraniyun kang basa Nasrani. Dokter Nasrani ngandani bi anna syurbal ma'i kelan sak temene ngombe banyu al-baridi kang adem. Ngombe es banyu es iku yadurruhu bahayani apa syurbu hu ing wong. Karena dia kondisinya sakit. Waya sukulan bisa ada sakau bisa mana nih giring, bisa membawa giring. Apa mengkono surbu ing wong sing lara, giring ilal mauti mari mati, bahaya. Padahal wakana ana apa alma'u banyu albari tukang adem iku aladzul asya'i luweh enake pira-pira perkara. Luweh nikmat luweh laziz, aladzat laziz. Lazat bahasa lazat. Aladzal asya'i luweh enake perkara indahum mungguh maret mungguh wong sing lara. Ada biasanya nak ngombe banyu es seger banget, enak banget. Tapi nalika dikandani wong dokter Nasrani, nek kuwi bahaya. Tarokahu mongko ninggal sapa wong hu ing surbu, ngombe banyu adem. Dia mau mengikuti anjurannya. Padahal ma'anal mauta sarta sak temene kematian. Ma'anal mauta sarta sak temene kematian iku alamu hute lorone maut iku lahdotun sedelok. Nah, darani mati mengalami sakaratul maut itu pun enggak ada lama. Wa mufaraqatuhu utai oleh misai wong sing lara. Misai di dunia maring dunia iku la buddha ora kena ora. Mesti apa minha mufaraqah. Cara mati ki ya mesti wong jenenge mati ora bakal wong urip terus. Masalah mati ini kapan piye-piyene ora ngerti. Tapi nek dikandani wong dokter Nasrani terus ngombe iki iku marake mati kok ya wedi. Padahal mati mesti. Ya ora karena ngombe kuwi larane ya sedelok. Maka pakai fayakulu mongko ngucap sapa wong. Kaifa hale kaya apa? Yaliku patut. Cara saiki ya. Ini masker jaga jarak. Cara gampangnya mau cara kasare akal. Ben ora kena bahaya corona, ora kena mati. Tak kena orang masker anu
Oh kena corona, oh terus bisa mati. Padahal mesti mati kan mesti. Mau kapan kapan kau nggak berpewo kan mesti. Orang kudu corona tak. Ini bijak di antara mana. Dalam bahasannya Sayyidina Umar nalika dilarang masuk daerah yang ada wabahnya itu, dan beliau menghindari. Ketika dilingke kancane nek, lho kowe kok menghindari kodok. Ora, ya aku ki menghindari kodok tapi menuju kodok. Jadi harus kita dasari dengan akidah. Jadi kita menghindari kodok menuju kodok. Bodoh-bodoh orang ngerti kodok pengiran piye ketentuannya kan. Hanya kita tetap harus dikembalikan kepada hakikat kodok Allah, ketentuan Allah. Fahali kaya apa yaliku patut bi akli kan akal ingsun. Ayakuna yen ta ana apa qaulul anbiya'i dawe para nabi. Qaulul anbiya'i dawe para nabi al muayyadina pira-pira kang den kuwatake bil mukjizati kan pira-pira mukjizat. Indahu mungguh wong mungguh man duna iku duna qauli nasraniyin saandhape ucapane wong Nasrani tabibin kang dadi dokter yadai kang ngaku-ngaku sapa Nasrani atiba ing ngobati ngaku-ngaku iso ngobati semaraske pangeran bila mukjizatin kan tanpa mukjizat ala tibi ingin saya pengobatane Nasrani kok iso aku malah percaya dokter sing Nasrani sing ora ana mukjizate ngaku-ngaku dawuhe para nabi kok malah tak kalahke. Kadang-kadang dawuh para nabi ana nganggo mukjizat. Apane masalah ketentuan Allah Ta'ala. Wa kaifalan hale kaya apa? Yakunu ana apa azabun nari siksa neraka indi munggo ingsun iku akhaffa luwih enteng. Luwih enteng min azabil maradi tinimbang siksane lara. Siksa neraka tak anggap luwih ringan, luwih sepele bae dibanding larane siksane lara. Artinya siksa neraka iki karena berarti kan dawuh para nabi. Artinya siksa ketika kita tidak membenarkan dawuh para nabi itu kan siksanya neraka. Kok dikalahno, kok menangno ucapane dokter sing Nasrani ada yang orang mesti nek dhek bener. Tapi kalau yakin rono napa? Wa kullu yamin desa ben-ben dina fil akhiratin dalam akhirat iku bimik dari khamsina kira-kirane 50 apane alfasanatin ewune taun. Siksa neraka kok malah tak sepelekno, padahal sehari di akhirat sama dengan 50.000 tahun. Bimik dari khamsina lawan kira-kira 50 tahun min ayami dunia saking pira-pira dina dunya. Itu mau sing neraka dina tok padha karo 50 tahun ning dunya. Kok sampai aku rak wedi tak sepelekno malah wedi larane tambah akeh gara-gara sing ngomong dokter tur Nasrani. Iki cara penalaran-penalaran kan. Awake dhewe kan kewalik. Ini kelas awam ini. Tapi nak dikandani masalah-masalah apa masalah-masalah tauhid
tauhid. Awake dhewe sebagai awam hukume kelas taklid, mengikuti pendapat ulama-ulama yang tahu, ulama-ulama mazhab. Maksudnya ini masalah kuwi ora percaya. Ora iso kudu ijtihad. Nah, masalah hukum kaya-kaya lebih hebat dibanding ingin mensejajarkan dengan para ulama. Ulama-ulama yang ahli hakikat yang benar. Tapi kalau masalah urusan dunia malah kalah kabeh. Sing kuwale wedeli Pak. Cara sing kuwale wedeli. Yang untung Gusti Allah iki mau welas. Diwelas pangeran kadang-kadang ya. Nek bodhone krana memang bodho. Ya bahasane wong tuwa arane bodhone wong sing bodho iki pinter. Apik. Artinya ya orang yang bodoh tapi mengakui kebodohannya itu kepandaian. Sing ora apik iki wong bodoh ngaku pinter. Ora gelem ya dikandani. Wa matastas'ara lan semangsaning ngrasa apa kalbu atine wong. Nah iso nimbang-nimbang semacam itu, dalika ing mengkono mau. Kaifa yaliku bi akli ndur. Wis ngrasa atine kok akalku iki kewalik apa ya. Terus jangan angen dhewe. Mantas asal-asale krasa apa kalbu atine wong dalika ing mengkono iku kaifa yaliku bi akli dan seterusnya imba asa mengko dadi tangi dadi bangkit apa khaufuhu rasa wedine wong. Wa idza qawiya lan nalikane dadi kuat apa al khaufu rasa wedi. Tayassara mongko dadi gampang bi ma'unati kan pitulunge khauf, pitulunge rasa wedi, apa sing dadi gampang as-sabru sabar, betah. Ono salah satu aulia konon ceritanya. Jadi ketika beliau itu menjelang wafat terus masuk rumah sakit, itu dideteksi di rumah sakit ternyata dia punya penyakit yang penyakit itu cara wong nalare umum itu serak kuat-kuato. Terus apa? Cara wong ngalami apa? Misalkan wong lara kanker itu stadium paling pol. Udune serak kuat, tapi kok wong sik sadar wae. Sampai dibawa ke rumah sakit saja masih sadar. Itu karena apa? Karena betah tadi. Dia sudah menyingkirkan rasa takut yang sifatnya takut yang tidak lillahi ta'ala. Lebih kuat di dalam kesabarannya terhadap penderitaan atau musibah sakitnya yang diberikan Allah Ta'ala. Jadi mau dikandani kowe ngombe uki ben mari ora percaya. Artinya ora percaya yo kabeh sing mari pangeran. Umpama to dumbe bukan karena percaya pada dokter kuwi tapi yo itu dalam bentuk satu di antara barangkali itu ikhtiar tapi tetap keyakinannya ning pangeran kuat, sabar. Itu memadukan antara ikhtiar dan hakikat. Ngomongnya kan cara dawuh ulama. Zahiri syariat, batine hakikat, ilmune tarekat. Itu kuncinya mlaku. Kunci kita berjalan itu. Zahiri syariat artinya secara zahir kita harus pakai syariat. Kalau wong loro ya dobatke secara zahir syariat. Tapi batinnya hakikat, jangan lupa bahwa kita harus berpegang pada hakikat kita. Marekno ya pangeran, ojo terlalu berlebih-lebihan.
Jangan berlebihan menghadapi apa itu yus sekedar syariat. Jangan berlebihan karena hakikatnya adalah Allah Ta'ala. Sehingga kesembuhan Allah Ta'ala. Ilmu ini thariqah, secara keilmuan kita pakai thariqah adab. Adab kita di dalam ngecakke syariat itu dengan adab-adab yang lewat adab bahasanya thariqah. Sifat-sifat yang tercela, sifat dilangi. Karena sifat tercela itu yang akan mempengaruhi kita di dalam kehidupan kita. Dengan dobatnya Rahmani. Si kemarin ya, ada siapa punyai meninggal dunia itu. Saya ikut datang itu di punyai Ulin Kudus. Meninggalnya kan di rumah sakit ini. Ya saya kok ngomong sama orang. Ayo rumah sakit ini, wong tuku paling wedi. Sejak zaman dulu itu ya semua Allah kita kembalikan semua pada Allah Ta'ala. Tapi cara ilo-ilone ini tidak serius cara wong rumah sakit ini nggak serius. Jadi kalau penanganannya itu terlalu ceroboh, itu secara teori dohiri. Ayo kok punya ini kok malah dilebok ke rumah sakit ini. Katanya yang memberi rekomendasi itu Wagub Gus Yasin. Karena cara ling kiai-kiai itu kan diberi rekomendasi sini. Ya ini kan rumah sakit provinsi ini. Rumah sakit Tugu kan rumah sakit provinsi, tapi termasuk terkenal kurang maksimal dalam hal pelayanannya. Ya masalahnya kematian kan tetap Allah Ta'ala. Ya memang takdirnya kudu meninggal di rumah sakit Tugu. Jam berapa tuh berita jam 9 tuh? Sampai jam 1 ya. Ikut nunggu itu jam 1 terus di reboknya peti ini dilakban untuk protokol kesehatan. Ya Allah rasanya ini unas-unas dalam hati itu ya walaupun podo-podo yang penting kan caranya benar, tidak menyalahi itu kan ya tidak apa-apa. Tapi kadang-kadang rasa hati kan kan sepertinya lebih manusiawi kalau diperlakukan biasa itu. Tapi karena kondisi semacam ini diperlakukan protokol kesehatan. Buat dileboknya peti itu dilakban sak kebake peti. Ya Allah. Itu sholat dengan adiknya usulnya Albab. Jam 1 masuk meninggal jam 9 katanya jam 1 malam baru selesai, baru dibawa ke Kudus. Lalu dikebumikan, kemudian langsung disareke, langsung dimakamkan jam 3 malam dimakamkan dekat makamnya Mbak Arwani. Ini itu jadi pertimbangan kita. Ini jangan sekedar akal itu cenderung kadang-kadang ya apa yang bicara akal, tapi harus kita libatkan rasa, sisi tauhid dan sebagainya. Wa idza qawiyal khawfu tayassara bi ma'unati as-sabr wa taufiqullahi ta'ala Allah Ta'ala wa tayassuru lan gawe gampange Allah iku miwarai zalika ai ba'da zalika sakwise mengkono sabar. Nek gelem sabar diparingi pitulung. Paman mongko disapane utia den paring sapa man mingkol bi saking atine wong diparingi husnal isghai ing baguse nengklengake merhatekno. Bagusnya merhatekake
Wastasyara lan ngrasa apa qalbu ngrasa al khaufa ing wedi takut pada Allah. Fattaqo mongko takwa apa qalbu maka dia akan mengutamakan takwa. Tapi aja terlalu kita harus mendasarinya dengan dasar yang kadang-kadang juga ini TV viral ketika seorang anggota dewan diingatkan akan bahaya corona dan suruh masker apa ngamuk-ngamuk mana coronanya saya telan emosi ya kita era wedi karo mana coronanya saya telan biar saya telan jangan ya rapi emosi dengan dasar keyakinan dengan bahwa semua ada Allah Ta'ala. Ya kita menjauhi karena kita juga diperintah kita menjauhi bahaya juga ada perintahnya. La dharra wa la dirara termasuk ya jangan membuat dirimu mengenai bahaya maupun mengenakan orang lain. Tidak boleh membahayakan diri maupun orang lain. Itu juga perintah agama bukan ada kita kadang-kadang terus mana biasa telan. Patako mengko dadi takwa apa kalbuan tadoro lan ngenteni apa kalbu asawaba ing ganjaran. Wasaddaqa lan benerake apa kalbu bil husna kelawan husna kebenaran kebagusan. Fasayu yassiruhu mongko bakal gampangake hu ing wong Allahu subhanahu wa ta'ala digampangake lin yusra maring gampangnya perkara gampang urusane wa amana pun wong bakhil kang bakhil sapa man wastagnalan semugi itu ora butuh semugi sapa man wa kadzabaran gorohake sapa man bil husna kan kebenaran bahasa yu yassiru mongko bakal gampangake sapa Allah ing man digampangake Allahu sapa Allah bakal gampangake ing man Allah subhanahu wa taala lil usra maring digampangke maring angel dimudahkan menuju kesulitan wala yughni mongko ora bisa nyemugi ora bisa nyungkupi anu saking man apa ma perkara ora bisa nyemugi anu saking man apa ma perkara istaghala kang ketungkul sapa man bi kelawan ma apa yang disibukkan apa yang menjadi kesenangan mimala di dunia saking pira-pira nggon enake dunya ndak ada artinya mahmahalaka semangsane mati semangsane halaka rusak semangsane mati sapa man apa yang digelutinya kenikmatan dunia tidak akan membawa tidak akan memberi manfaat wa taroddalan halaka ya mahmahalaka semangsane mati sapa man wa taroddalan tegese taroddalan glundung artinya jatuh dalam kematian. Wa ma 'alal anbiya'i ra'ana wa ma orano. Wa ma 'alal anbiya'i lan ora tetep ing atase para nabi illa syarha turukil huda. Angin mertelake pira-pira dalane pituduh. Illa syarha turukil huda angin mertelake pira-pira dalane pituduh. Wa inna malillahi lal angin bisana iku kedue Allah hanya milik Allah al akhiratu akhirat wal ula lan dunya ula itu. Nabi hanya sebagai pemberi petunjuk. Jadi penting nguatke keyakinan. Walaupun kadang-kadang mau cerita janjane salah, tapi berhubung keyakinan tenanan yo itu manfaat. Jangan cerita
mungkin jalur ijazah dengan kiai. Biasa jadi wong murid menghadapi hidup yang sulit. Ijazah dijazahi, ijazahi. Dia yang murid pulau kok susah terus, susah ya banyak masalah. Dijazahi kon moto ayat kursi ping 10.000. Ayat kursi ping 10.000. Nggih, ngoten ngomong bodho wis asal tampa ngono wae. 10.000 ayat kursi mulai. Nah, berapa tahun itu tidak terlalu lama itu. Ternyata berbalik keadaan. Wah, urip nikmat. Mulai sing kerjane ning tambak gesengireng panas wis toko-toko ning ngene. Toko-toko ning daratan wis ora kerja tambak. Wis duwe mobil malah mangkat haji. Bar mau moro ning ngene kiai ini. Wah, alhamdulillah ya ngaten kula pun saniki tuh. Dengan maring ijazah. Lho kapan aku mau ijazah? Oh iya ini kok mate kiai ini lali ngene ijazah. Saniki kula pun alhamdulillah mun paringi pangeran kenikmatan. Makanya kajang haji, wah alhamdulillah. Wah kiai ini malu-malu matur nuwun, malu alhamdulillah. Kita ijazah apa? Kan jenengan kandhane kan maca ayat kursi. Ping 10.000. Maca tenan, nggih maca. Wah hebat tenan. Lah pirang dina maca. Mboten dangu kok, macane kula mau ayat kursi. Dadi ayate mboten wonten kursi. Sing ana kursine tok. Ayat kursi. Ping 10.000 cepet to. Ora tuh. Ya kon maca ayat kursi. Saking wong bodho, tapi keyakinane tenan. Nek pangeran ngei dalan, ngei bener dalan. Iki mau sing penting polos. Ati iki meni polos nampa apanane. Ora ngerti cara ora ngerti wis lakoni. Pangeran nang dhewe. Wis sok ngerti. Kok ngene jangan-jangan wah malah kiai ini malah direvisi. Apa meneh kadang-kadang dikandani kiai ngene, ngutus pondok kiai kenalane kiai liya dikon ngecek. Itu bener, kula ten suami kok dikandani ngeten. Lho ngono kuwi ada, ora kena. Kok terus ngedu karo kiai. Wah, wacanane apa bener ngeten iki. Umpama dikai bacaan donga. Dongane ternyata mung bentuk sehat mutakalim. Padahal kula ndongane kan kanggo keluarga kula. Kok wong firli, mboten wong firana nggih. Kaya-kaya ya ngono kira bener. Apa anane jare kiai ini mau ya maca apanane rasa mau revisi. Jenenge adab cara sekira adab. Ini cerita yang penting keyakinan. Kita bersabri dan kita mertelake sabar wa syukur dan syukur. Fadilatus sabri dan mertelake keutamaan sabar. Fatwa sabar menus nyifati sapa Allah taala as-sabirina yang berperongan sabar. Disifati bi ausafin kan berapa sifat kathiratin kang akeh. Wa dzakara lan utur sapa Allah as-sabra ing sabar fil Qur'an dalam Al-Qur'an fi nifin ing dalam luwih nifin lebih. Wa sab'ina lam bitumbula apane maudhi'an panggonane. Artinya Allah menyebut kata-kata sabar lebih dari 70 tempat. Wa adzafalan gandengake nyendhekake sapa Allah aksarud darajat ing luwih akeh pira-pira derajat wal khairati lan kebagusan ila sabri maring sabar. Banyak kedudukan mulia kebaikan yang disandarkan oleh Allah lewat kesabaran. Betah. Wa ja'ala halan dadake sapa Allah ha ing aksar darajat ing darajat didadekno samrotan ing buah lahu kedue sabar. Maqala mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla sapa Allah mingkalin apane zat hale zat kang dawuh wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina
lama sabaru ja'annahum lahum minhum ya. Kita serahkan apa namanya? Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru bi ayatina dan seterusnya. Waja'alna lan dadake ingsun minhum saking mengkono Bani Israil. A'immatan ing imam bi pimpinan yahduna kang oleh pituduh utawa yahduna kang nuduhake sapa a'immah bi amrina kelan perintah ingsun lama sabaru nalikane padha sabar. Jadi oleh Allah ndadekno imam yang memberi petunjuk karena kesabarannya. Joko ini tak cerita kayak cahno. Jadi promosi koyo ngamal hebat. Pendino yang sampai pagi sampai jam 9 saya membaca sholawat, jam 9 sampai jam 2 saya membaca surat Nariyah. Hebat. Hati-hati kita. Setan ini orang gur. Elek tok sing di kanggo mengaruhi perkara elek tok. Perkara apik ya paling akeh. Satu jalan ini kan ketika ada nampak suatu sunar yang bercahaya-cahaya. Terus ngorohi aku ketir wis iki kowe tak entuke barang-barang sing haram dadi halal. Bualang kursi. Setan ya kurang ajar. Pasantun jilmo asline setane. Kok ngerti aku setan? Ngerti wae ora ana pangeran kok ngalalke barang haram. Haram itu haram, halal itu halal. Innama ya'muru innallaha la ya'muru bil fahsya. Tidak akan mungkin Allah memerintahkan sesuatu yang tidak baik, tidak mungkin. Oh, berarti keselamat kowe. Tak andane ya volume lho. 70 wong ahli tasawuf tak gliwangke wisan. 7 orang ahli tasawuf. Seukuran orang di bawah Syabdul Qadir Jalani. Itu bisa digeliwangke. Apa ora wae dhewe kas. Kayak setan-setan kelas keter ya cukup. Gegodho ae. Digawe ngantuk terus. Tidak kalau ngaji sebul kupingmu. Abot datangnya. Tunggu tok ora kangelan. Wa qala Allah Ta'ala walayat ziyana yang bakal males temen sama Allah. Walayat ziyana makanya ya itu fathah mabni fathah bentuk mufrad. Walayat ziyana yang bakal males temen Allah alladzina ing wake sabaru kamana sabar sapaladina males ajrahum ing ganjarane ladina bi asani ma kelan luwih bagus piwales. Wales bi asani ma kelawan luwih bagus bi ahsani ma kanu kelawan oleh luwih bagus oleh wis padha nglakona sapa ladina iku yak maluna padha ngamal padha nglakon sapa ladina. Artinya dengan bagusnya kebaikan amal mereka intinya. Bi ahsani amalihim kalau ditakwil masdari. Bi ahsani amalihim. Nek mana masdar. Ditakwil bi ahsani amalihim. Wa qala Allah Ta'ala ulaika yu'tauna ajrahum marrataini bima sabar. Ulaika temkono ladina orang-orang yang diberi kitab alladzina atainahum kitab iku yuk tauna bakal jenwai sapa ulaik diwai ajrum ing ganjaran ulaik marota ini kelan rong ambalan dilipatkan 2 bima sabaru sebab oleh podo sabar imane Mas Darya bima sabaru sebab oleh podo sabar sapa ulaik artinya atas kesabaran mereka bisobrihim kimadar
Waqala Allah Ta'ala innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffa yang pesene bakal den tuhoni. Dituhoni itu diberi balasan dengan sempurna. Yuwaffa. Dituhoni sapa sabiruna pira-pira kang sabar ajrahum ing ganjarane sabirun bighairi hisabin kan tanpa hitungan. Sama min qurbatin mengko ora ana utai kurbah, ora ana utai ibadah. Ibadah kan kurbah, disebut kurbah karena ibadah dalam rangka mendekat pada Allah. Qurba, kurbatan. Ora ana utai ibadah iku illa wa ajruha. Ora ana utai ibadah min zaidah pada nafi. Masuk bentuk nakirah. Sama min qurbatin atau min ma ditauli nafi atau istifham. Hal min kurbatin atau ma min kurbatin ora ana utawi mine saja hanya berfungsi i'rab tapi tidak berfungsi i'rab lahirnya tapi fungsi i'rab kedudukannya tetap mubtada. Bahwa min kurbatin ora ana utawi kurbah ibadah iku illa wa ajruha angin utawi ganjarane kurbah iku bitakdirin kelawan den kira-kiraake wa hisabin lan den hitung. Ada setiap ibadah semua nilai pahalanya ada perhitungannya. Bisa mene ganjarane ping 10 misalkan. Illa sabra kejaba sabar. Kejaba sabar. Ada tanpa batas. Wa adalan janji sapa Allah as-sabirina ing berapa sabar dijanji bi annahum kan sak meneh Allah iku ma'ahum. Allah akan bersama mereka iku ma'ahum tetap sartane sabirin. Wa qala Allah taala innallaha ma'as sabirin. Wa jama'alan ngumpulake sapa Allah lahum maring sabirin. Baina umurin dalam perkara antarane, baina umur antara perkara hal ada beberapa hal yang Allah kumpulkan untuk orang-orang yang sabar lam yajma'ha. Kang orang ngumpulake sapa Allah ing umur yang tidak Allah kumpulkan hal-hal itu li ghairihim kecuali liyane sabirin. Faqala artinya hal-hal baik maksudnya. Faqala maqdar Allah taala ulaika alaihim sholawatun warahmatun warabbihim warahmatun ulaika temkara wong kang sabar iku alaihim iku tetep ing atase ulaik orang-orang yang sabar maka atas mereka bagi mereka sholawatun ay sanaun min rabbihim pujian min rabbihim saking pangerane ulaik warahmatun lan rahmat dipuji diberi rahmat namanya menggabungkan hal-hal yang baik wa ulaika temkara ulaik wa ulaika tamkana sabirin hum ya ulaika al-muhtaduna berperang kang oleh pitutuh. Wa min akhbari saking hadis kalau dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabru de sabar iku nisful imani separone iman. Wa su'ilan ten suri perso ditakoni suri perso kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anil imani saking iman tentang satu iman faqala maqdar Nabi napa kanjeng Nabi iman dawuh Nabi as-sabru was-samahah. As-sabru sabar was-samahatu lan samahah gawe murah, gawe gampang. Haqiqatus sabri wa salmu Allah.